Pandhawa tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa aku tak takon karo sampean Kres. Kok malah kurang ajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampean nglarake ati kok. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka 3, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti tingglesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok ning kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha, ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Anake Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karaku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora iso melu-melu. Awas wae omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gaweke kethokan kuku. Aku dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit to. Kula diutus bapakne mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatane ye. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat gesek karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak, bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki lho Pak nang ndi? Tirta kok sabar, tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Bapakne tukang ngomong, bapak niku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa, uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undakan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten? Iya, Bagong. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados to Prabu Rama ana maning. Sok kuwi lho, sapa jenenge mungsuhe Dasamuka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah sing suwe dhewe niku momong Pandhawa.
Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang, bapak ngomong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon, kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Bang? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik wae padha antem-anteman, padha gelut. Pun lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk. Nek Ngamarta remuk, aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih, yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Jamrut Air Mutiara Gergene, Jamrut Mutiara Gergene. Ning bangun kayangan iku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan iku tebih saking regejegan, adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat, adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae, Bagong? 1 tumbak. Wah, apa ya lali aku. Lalat. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang, kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan cempongan ning kraton. Ora apa jamus kok Jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanesipun Prabu Untadama menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3. Tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi sasrana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya, Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sak diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen bareng kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Koko Prabu mboten nama kula arep-arep pisan nanging napa dados ngendikanipun Kakang Mas Yodipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados
Gegayanipun Kakang Semar menika sae. Monggo paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau. Nggih, monggo Kala Prabu paduka pareng maringaken pusaka ketiga menika kala wau Kala Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar ngenten iki terus waras. Nek ngoten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadompel dados saraf srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke riyen kula badhe rembakan kaliyan Bagong Nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping kirika sang pinarwasa ing Yai Koko Prabu wonten timbalan mesinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalaring kengganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun marke mawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto kula nuwun pamunten nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah menika panintisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes lawan mati kuwatose manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes kados to upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi jelek atiku bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean trebel Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeta mangriyen kula lara ati nek perkara niki sakit ati kula lha kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Nek Semar niku mau wong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayane bapak urip ana ngalam padang niku kelara-lara Bagong sing sabar menang wah sorry wong emosi iki mbok karangan ana sing emosi ngene iki mbok ana sapa-sapa kaya ora wedi nuwun sewu sinuwun sampean ngendika pripun lho kepengin Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Kok malah kurang ajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah.
Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo Brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing antani bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka telu, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti tingglesak. Ditendang sing lanang aku lho kok ning kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Anake Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo kok Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karaku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu kok. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora iso melu-melu. Awas wae omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gaweke kerokan kuku. Werkudara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit to. Kula dutus bapakne mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatane ye. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki lho Pak nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok wis nesu ngene ya ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sini, Nur. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gede-gede. Nek Semar nesu Sinuwun Ndorowati omong ngono to Le. Heeh, Pak weh, tak pethokke. Sampeyan wani pethokan karo Bapak, wani. Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek kosok baline sampean nek pancen wani mangendika, Bagong, ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wonten iku namung akiyu. Lho. Nyemban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni ae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean
Iya kan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula tak lapor kalih bapak sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kaliyan Kakang Semar Badranaya. Tan murka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Koko Prabu kedah semeleh ing batos sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh melu aku ayo Bagong kae dioyak sembrono. Saking pisuwaning Lurah Bagong binujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadya tintrim negari ing Ngamarta. Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik cumentungan nyumur pikawontenanipun negari Ngamarta. Nadyan Raden Werkudara mung gereng-gereng bingung-bingung kengangangan ing batos. Dadak sakelengke ana kalaning jagat gayaning para dewa. Pusaka kateluning tumbak Krawalang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima sada oncat saking magedhongan pusaka nututi lampahing Lurah Bagong. Dondhawu Rama Kyai Ngemudra Panantarja Cumadun dawuh. Eneng apa Pak kok ngawisan ganing para anak-anak kabeh? Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak? Dina iki kowe tak utus supaya goleki menyang endi dununge Bagong. Lho, pawawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Ya pancen mengkono. Diutus dening Semar Badranaya ora bakal bangun kayangan. Nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu. Dialing-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu Ndarawati. Nganti kewektu pangandikane wakmu Ndarawati sing ora kepenake pikire Bagong. Wekasan Bagong nesu kabeh sing diketikake dening wakmu Ndarawati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalaning barep kakangku. Aja nganti Bagong dipulasara karo wong Ndarawati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngebanget ngabekti karo wendarane ya kuwi wakmu Ndarawati. Ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe eneng apa-apa sing tumanduk marang Punakawan Bagong. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Rama Kyai dinten samangke kula bidhal ngestu padha dawuh penggalipun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena piye Pak? Bagong ayo mono. Nek perkara ngayomi karo Bagong sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndarawati, Bapak ora usah kuwatir. Ora usah kongkonan anakmu telu cacahe, ning cukup Antasena sing saguh biyantu karo Bagong. Wah, ngono ya. Terus Bapak saiki arep tindak menyang endi? Wakmu Ngamarta nganti lawan aku budal ning Karangkadempel. Wis, Bapak budal ning Karangkadempel, Kakang Garukaca budal ning Karangkadempel, Kakang Antarja budal ning Karangkadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik loro gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tempuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewu karo aku. Mergo aku skrina srawung karo Bagong. Bapak serahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Garukaca Kakang Antarja budal ning Karangkadempel mesake Kakang Semar. Wah, cap bagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openono. Tak openane Punakawan Bagong aja kuwatir ya, Pak.
kalian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ora pati nduga ngono lah kok kaya ngono baning Sinuwun Ndarawati monggo adat sabene karo bapak ki tresna lho ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan walah Sinuwun kebangetan kowe ngece karo bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku ki sugih lara ati andake bapakku tenan kowe ora nganti bapakku tak lapori Pak kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna nek nganti bapak ngamuk bapak ki anggere ngamuk ngentut wae monggo ambune pol-polan aku iki bar dituti nama 3 dina iya wis ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Ndarawati nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak kowe mesti arep ngece sabetara bapak Pak Mir aku sing mulih Pak ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang payung Tungganaga pustaka Jamus Lima Sada ning ana kata-katane Sinuwun Ndarawati sing menyakitkan hati Pak nglarake ati Pak mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna Setyaki tinunun kadanira irang temandang Setyaniko garwanira ing Bagong boten malih niki Ndara Setyaki iya enten apa Gus kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong pancen aku lagi ra seneng karo kowe kaya dipegat wae aja sembrono guneman karo aku ora sak kepenake dhewe nggih kersane kula takoni ngaku nggih kowe wani karo Sinuwun Ndarawati mboten saestu minun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika dumen panjenengane iki nalindra terus suwiyah-wiyah karo wong isor suwiyah-wiyah karo kawula suwiyah-wiyah karo abdi mengko ndak ora kajen buktine Sinuwun Kresna menika munake bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen mergo kula waneni tegese kowe wani karo Sinuwun Ndarawati wani kula ora karo Sinuwun Ndarawati ning wani karo pambegane sing ora bener pambegane sing salah wong bapak niku duwe niat luhur bapak niku duwe niat apik kok dianggap niate bapak niku elek lah niku ora padha karo Sinuwun Ndarawati iki nuwun sewu ratu wicaksana ning nuwun sewu ora iso nggunakake kawicaksanane Bagong nun aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki kowe gawe nesu Setyaki lho masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Ndarawati aku adine lanang aku Senopati Ndarawati sapa sing nyamah asmaning Sri Prabu Ndarawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki wale kowe ngedal ora kowe saka tangane Setyaki nah mula nek nesu niku ditata atine wong nesu niku omongane sok kleru-kleru aku wis tau omong karo apa lah wonten barang iku kleru kok sak kepenake dhewe ra aja guyon aku nesu tenan wis ngerti nek sampean nesu tenan kowe gelem
njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Ora bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampean. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti bingung kowe mesti. Lah omongane arek kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen kebiyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya sing ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajib tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu. Nangis sing apa? Nangis wae wong arep mati kok. Gong, Nun. aku arep wong enom kaya ngene iki nek aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon Sinuwun Darawati. Terus Kongkon bapak. padha wae. Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Ngamarta. Ora. Bapak arep wong kaya ngono kan bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garuca Kakang Ngontorjo. Aku ditimbahi karo bapak. Heeh. Lho kok hooh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Darawati sing sajahe lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncak Gong. Lho. Kenapa ora sembrono lho? Wak tapi cangkemmu kowe karo Bendara kowe wis Lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan Gong, mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus Mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulosana wong Darawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. yakin? Iya. Sumpah? Ayo ora kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi slilin. Itu apa? Satria kok selilitan ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus Saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Terus Maju meneh. iki jane namane omongane ra kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku iki dituthuk pisan kowe montret sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Oh, iso wae. Iso. Nganggo apa? Iki banyu sumut. Kita peres metu banyune. Wih. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teh sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekane mati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iki. Oh, lho mau nek lambemu.
Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso, carane aku tak mancing ning awakmu. Manjing nang kene? Iya. Sedeng kok? Sedeng wae. Kowe nek aku wis mancing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe aja. Teng ndi? Oh, aduh nek. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Mau piye to? Asik lho. Moh. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nun, Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. oh nggih. Saniki? Yo. Wis yo. Kowe nek tak jingi kowe arep ngopo-ngopo iso kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Bar ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak mancing awakmu. Nek aku mancing awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Soan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis yo. Papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong wis Wis mlebu? Wis. Lho kok ora kerasa ya? Edian. Biasane iki kerasa ya ora kerasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya? Sedeng. Enak tenan. Terus kula niki Kowe dadi wong ampuh. masa Tenang. Kowe pengen apa? pengen mangan. Monggo. Maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Nah wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih. Ya. Ngopo kok ora sida? Ngono ora ambles. Aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun. Terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Jron bumi ku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, Apa iki? Kutelo. Gede tenan e. Iki tak panenane ning aja nganti wite ambrol dadi sing duwe wit iki ngertine telone isih tukul bareng dijabut ning gagang tok. wegah aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran Lebaran dodol saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. ya wis ora. Nek nang njeron bumi mlaku biasa kena. Oh lah ya wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Angguyang-guyu. Oh mayit to, asem kok. Kaya ana cengengesan bol meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan ora lho. Oh, arep omong-omongan karo jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kolekan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha. Setyaki
aja glereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Cebloke nek lemah dadi apa? Malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe, saiki durung karuan. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Awas kowe. Aja mlayu. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawiran aku digdaya kliwat ukur nang kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Lah sembrono. Ayo. Sak wudel isih kurang jero, ha. Panenetke meneh. Panenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni kowe sak arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura, aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Wis notoki gundulku nganti moncrot iki. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Jebloke ngentang nganti entek sirahmu blesek nang lemah kukuker kare-kare. Wow, nek metu ya omong, metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, bahaya iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero kita AC. Dengur mlocot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Mas Setyaki, Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mungsuhe dudut sapa-sapa? Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake.
iki gentone lah. Engko jotos-jotosan mumpang muni ya. Wani ana, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung kestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabek karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati ku tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ah, wis kono kundur. Menawi dipundukani Siwa Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampean kundur, rasa melu-melu. Pun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis daki kundur wae ning garwa ruci. Ngoten nggih. Nggih, jalur pamit kula wangsul. Pancen santriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi sakkae masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak karo welang, pustaka jamus miang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyok pusaka telu niku, Gus. Rongsokane sapa iki? Orang nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Didaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyen ngapura, wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Monggo Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh. Manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitrane ngasta gembrang-gembrang yen ngandika Arjuna wonten paring adhawu. Ora kok aku bakal ngembari marang kekuatane Kakang Semar kuwi babar pisan ora. Ning apa kira-kira kleru? Penemune Nata Ndarawati ing darbe penemu. Yen to karepaning Kakang Semar kuwi mbok menawa niat ing ora prayoga, nggone nyuwun ngambil pusaka katelune. Lho iki. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti kedadian sing ora prayoga sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Apa sira Yayi dina samangka gelem tak kanthi? Salanipun kados pundi? Girigoda karan kekarepaning Kakang Semar. Sujud kaya ngene tak kira
yen to kowe karo aku nyaketi Karang Kadempel ora ana ingkang bakal ngerti. Ih, Koko Prabu. Mula ora usah dadak ana rasa sangga runggi. Ayo budal nang Karang Kadempel. Digiri godho Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Monggo kula cerekaken Kanjeng Koko Prabu dados Kakang. Wisraya Indriyak Sasara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayam Ibu Betari wonten dawuh Ibu Betari wonten dawuh Wadyabala dandang mangore nggih wonten dawuh iki ana kalodhangan kono bakal entuk pangan nggih. Waduh, lajeng wonten pundi pangan ingkang sampun dipun sumedyaken dhateng sangganing para berkasaan. Ndak jaluk kabeh Wadyabala dandang mangore lumarapana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Semar nggone mbangun kayangan. Padha benthik-benthikna kanane dimen ora tentrem. Nggih, ngestaken dawuh. Menapa sedaya para berkasaan jim setan dipun parangaken bidal aja nengkeng cicir kabeh kudu mangkat non ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para Wadyabala benjang menapa ora ketang sambung apa cara mangkat dina iki ulun bakal pemanuki aku musuh kadohan ya nggih iki ngestaken ae dong-dong ora budal. Soaning para Pandhawa nadyan ora jangkep sayekti apa ingkang wis Kakang ngendikake lumantar Panakawan Bagong Puntadewa sakadang jumurung kelawan kersaning Kakang Nayantaka. Ya Semar, aku semono uga ndereke bareng kakangku ingkang wigati amung kepengin jumurung marang lekasing Semar Badranaya. Iya Kakang Semar semono aku uga mengkono jumbuh kan ngendikaning Koko Prabu Darmakusuma. Matur nuwun, matur nuwun. Ya mung sing gedhe pangapuramu Kakang.
dene Puntadewa ora isa ngaturake pusaka katelune ingkang sira suwun ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ampun kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kalih Bagong lan pun diaturke kalih kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kadempel. Panjenengan boten sakuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus lima sada menika dumados saking Nalindra ingkang duking nguni Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mila boten omong-omong nek pusaka niku panggrahitane tanpa beda kaya menungsa. Niat sing kula aturke niku miturut petanganipun pusaka tetiga menika lair kandhasing batos. Mula boten duwe ceceking raos sarta gadah niat sanesipun kejawi amung kepengin mbangun kayangan jumbuh kan ping sampun kula aturaken Ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sakmangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kadempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak pacobane ya enggal bakal nekani Ndara. Samareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti banjur miturut Kakang Semar kepiye mang ngaso sawetara wonten Karang Kadempel. Monggo nek pun padhang lajeng miwiti mbangun kayangan ing sing wigati sampeyan ampun kundur latri lenggah prayogi luwih wonten Karang Kadempel Ndara. Tentang wining samudra ing langut seka bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi lancur Pandhawa. Iya Kek, aku sing tekan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Iya Semar wilujeng. Ndara Antarja wilujeng. Iya Semar slamet tekaku. Kenapa nututi tindake Punden Pandhawa ingkang sowan ning Karang Kadempel? Jarine ati kakene Semar bakal bangun kayangan negara ing Ngamarta. Kek para putra Pandhawa jumurung kersane kakene Semar. Mula aku sak kadang iki samapta ing gati sawigaing diri njaga marang Karang Kadempel. Aja ngantun ing bakal ngagru-agru gegayuhaning kakekne Badranaya. Kek gunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung nala gareng Petruk Bagong
ndaramu iki ladenana ya Tole, aku tak nemoni ndaramu Pandhawa. Mengko ndak dikira aku nglirwake marang kewajiban. Oh nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika. Sing ati-ati nggonmu ngladeni ndaramu aja nganti gawe kogel kagelan penggalian ndak ora prayoga. Oh siap, oh siap, oh siap. Wis Bapak mboten sak kuwatir mang nemoni pepundhen Pandhawa niki ndara-ndara kula nom-noman Pandhawa kula temonane Pak. Ya sing ati-ati ngono gare Petro lan kowe. Penak rek ben ya ndadak diseseke padake ora kesel kok nabuh. Wah jangan nyawang ndara-ndara Pandhawa iki senan putra Pandhawa iki nyenengke ya Gong. Apik-apik wae kok sandangane ya apik. Aku iki nek disandani apik mesti apik ya terus tetep elek. Mbok muni bagus terus emoh. Wong nyatane kowe elek kuwi sandange nganggo apa-apa ya elek. Soale raimu kuwi sing ora elek. Raimu sing rawangun ki. Tak operasi plastik po digapake. Dicuri ember. Curi ember ora. Sing mrayana ngatos-atos lho Dara. Ngendikane bapak wau. Ngendikanipun bapak kalian pepundhen Pandhawa. Nek kanugrahane cepak pacobane nggih enggal bakal tumama. Mula wong entuk kanugrahan iku biasane nek iso nyipatake lawan pacoban sarta nglakoni pacoban. Monggo pacoban niku luwih abot tinimbang kanugrahan. Saya abot pacobane, saya gedhe kanugrahane. Bener kandhamu rek. Mula wektu dina iki rasaku kok ora kepenak. Kanan karang kadempel kok rasane kaya panas kaya ngene iki janjane ning nggawa apa. Wah, kula dhewe ya ora ngerti. Nggak kenapa ya, Truk? Ampun ora ngerti. Ngopo ya, Gong? Aku dhewe ya ora dong. Mbok menawa ndara antarane luwih pono babakan perkara iki. Mbok menawa kaya padha dipriksa. Aja nganti ana dom sumurping banyu rek. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton Erkin sanging risang mawe gandrung kocap kacarita lampahing balaning Pandya Betari Durga sangganing para raseksa jim setan priprayangan nilu Banaspati samya ngangslupi sangganing para kawula sakarang kadempel mila katingal geger karang kadempel kantun wonten satunggiling yaksa dandang mangure ingkang mapan angganing Sangantarja mila sigra ngalak sang Gatotkaca kagyat Risanganta Sena wau. Apa sing tak kuwatirake kababar dadi kasunyatan. Lho, lha pripun? Kakang Antarja ora ngopo-ngopo kok dadi greng kaya buta. Malah Kakang Gatotkaca dilarak kaya ngono kae. Oh, nek ora tak rampungi ndak malah salah kedadian. Ngaten-ngaten, Dara. Hati-hati lho, Truk. Ndara Antasena ki wong waskita, Ndara Antasena ki wong lantip anggraitane. Iki ketoke karang kadempel diserang, diserbu mungsuh yang tidak kelihatan.